Nyo. 300. Lho. Sampeyan ora ngerti critane kok. Mengko. Kakang Mbok, Kakang Mbok dengkulmu mlocot terus. Kowe kok ngawisa Kakang Mbok ki anu, Ndara Hagnyanawati monggo kula dherekaken. Iya, Bagong. Ngadhep sinuwun Prabu Baladewa supados samangke dipun dherekaken wonten anu Ndarawati. Iya, Bagong. Aku ngaturke panuwun Nyai Prabu. Ih, dawa sami-sami Kakang mboten dados menapa. Iki Bagong iki, nggih. Lha iki Hagnyanawati ya. Lah saka ngendi? Kowe dicolong karo Garukaca. Sanes wa nanging kula dipun sidra wujudipun raseksa ingkang memba Yayi Prabu ing pringgondani. Wah, dalah. Wah, upama ora nganggo pitung mawar Kudra wis mateni karo anake dhewe. Nek mboten wonten kula mboten slamet niki Dewi Hagnyanawati. Lho. Sing nyelamet Hagnyanawati sapa? Lho kula no. Lho, apa kowe? Wis domonge kok anggepe terus Bagong ki ra dadi ra entuk dadi lakon piye? Kowe kok Gatotkaca? Gatotkaca genah dirantai kok nganggo nalar. Nah ora tak slametke dadi apa Prabu Stijo ra ndek bojo kaya ngene. Ya wis nek kepancen aku ngaturke panuwun. Padha-padha apa mawon cukup manuwun tok. Lho, lak karmu kula wingi nyelametke tangga kula wae 600 kok. Lho. Tanggamu kenapa? Tangga kula niku kula slametke ya dicolong wong lanang ngono tak balekke. Megahi amplop 600 kok. Ratu kok ming matur nuwun. Ya wis nyo, tampan ngono. Ora bakal wegah Baladewa kelangan ragat. Nyo. 300. Lho. Wah, kalah karo tanggaku. Ya men, kalah karo tanggamu, ya men aku ora tepung karo tanggamu. Ya men, kalah karo tanggamu, ya men aku ora tepung karo tanggamu. Ya wis. Anggere muni getak kok njur. Lumayan. Terus kok ngendi? Ndereke Ndara Garukaca. Lho, jare Garukaca dirantai. Weh, sampean ora ngerti critane kok. Ndara Garukaca niku dirantai bareng karo Gatotkaca mabur teng dhuwur wit gendayaan 10 prangkul dijebol sak rantene dil. Wite dienggo nguncali karo Gatotkaca. Lho, Gatotkaca loro, enten loro, sing asli karo sing nyolong Ndara Hagnyanawati. Terus dicandak kali Ndara Garukaca tek wujud buta. Lho, wujud buta. Terus karo Garukaca, "Endi? Kakang Mbok Hagnyanawati, ora meneh Kakang Mbok Hagnyanawati, pecah siramu." "Monggo, Raden." Metu saka kancing terus diterke Bagong mrene. Wah, setan. Bagong celuk, Bagong celuk. Enten apa to? Celun. Gong, wong gleleng kowe kok jajan. Kowe nganu mam apa, Tru? Tak bayari wis ora kuwatir. Kowe iki mbayari. Kowe ditimbali Ndara Baladewa. Engko gampang sing penting mangan sik. Sate, Bang? Waduh. Sate ya? Ya. Sate kere. Wah. Aming tambah kandel cangkeme. Apa? Jeroan, Bang? Oh. Jeroan gelem? Gelem. Ning marai ra sehat lho. Ora apa-apa njur. Ya. Lho, kok cawek. Jare jeroan. Antil mudar ora. Petro gawes. Ayo Gong. Wah, wis kasus iki, Tru. Bagong masuhi. Wonten dawuh. 300 bali. Mengkari loro sewidak. Atau nggo ngopo? Nggo jajan ngelih tenane. Wis kene loro sewidak. Nggih. Wis ra sida gleleng. Ngopo iki, Gong? Ngapusi iki apa? Konangan. Wis kere meneh. Arep sugih dela iki ora iso. Petro, nun. Hagnyanawati. Tak gawane Maprajeng Ndarawati men diaturke ning negara Trajutresna. Men diterke dening Kyai Prabu Ndarawati. Nggih, monggo mawon. Ayo Hagnyanawati, monggo Prabu kula dherekaken.
Yo nolo garing tak tampa. Bekti kula sinuwun. Petro kantong bolong tak tampa. Bekti kula sinuwun. Ya Bagong tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nggih, sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ana wigati apa? Dene Petro tak kongkon sowan ning negara Indrawati ngawigati mboyong kelawan Kresna kakangku. Nanging sing rawuh marang Baladewa. Wah, yen pancen ana bab ing bakal mbok ngendikake lawan adimu Jodipati. Mara kage paringa dawuh. Werkudara. Boleh kakangku piye? Pancen kepara nyata yen to Petruk lawan Bagong wis prapta ning Projing Ndrawati. Lan wis matur ngesani kaya Prabu Kresna, apa to wigatine Petruk sowan lawan Bagong dinuta dening kadangku Yayi Werkudara. Pancen bener mengkono. Mara kage sawangen. Anakku Gatot pirang-pirang sasi nandhang loro mongko madal saliring usada ora ana sing bisa nambani karo anakku lanang mula aku njaluk turung karo Mbah Kresna kakangku ing wigati supaya bisa maluyakake marang lelarane si Gatot malah Baladewa sing rawuh ana ing kasatyan Jodipati. Yayi satemene ana bab ing bakal tak aturake marang sira Yayi. Nanging yen to Siadi wis nampa kalawan aturing pun Kakang, ndak suwun sing sabar penggalihe jalaran apa ing ndak kandhakake iki mau durung karuwan kasunyatane. Tegese piye? Mung merga kandhek ana ing pekabaran lan durung bisa dibuktekake bener lan urane. Bab sing kepiye? Werkudara. Anane Yai Prabu Kresna ora sowan marang Prut Kasatyan Jodipati. Sayekti nalika semono nampa pradule anake lanang, ya kuwi anakku ing Traju Trisna, Setija Boma Narakasura. Setija ya gene. Matur apa karo Kresna kakangku? Yayi, sumur apa? Yai Prabu Ndrawati ora keduga sowan marang Kasatyan Jodipati sabab dina samengko nampa pradule anake lanang. Yen to garwa ing Traju Trisna, ya kuwi garwaning anakku Setija Boma Narakasura. Prameswari Traju Trisna ya kuwi Dewi Haknyanawati ilang dicolong dening Duratmangka. Mangka ngerti ya. Atur ing Setija ditampa dening Yai Prabu Kresna jarene miturut pradule ngabdi dalem Traju Trisna sing nyidra sarta sing nyolong Haknyanawati mau blegere tanpa beda kaya anakmu lanang Gatotkaca. Mula Yai Prabu Kresna ora tumlisa kan marang Jodipati, sayekti mung kepengin nanjihke kahanan iki. Apa Gatotkaca lara tenan? Apa mungkin Arya Samudana nggone nutupi marang ngalane anakmu ing Pringgondani? Werkudara. Wah, menungso ora tatanan. Jebul nggonmu etok-etok lara nutupi karo gedhoanmu, nutupi karo lorekmu. Wah, kowe tumindak sing ora prayoga. Gatotkaca mirang-mirangke wong gerang kowe ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Wah, aku isin duwe anak kowe. Aku irang duwe anak kowe. Wah, edan kowe. Waduh. Wah, sampeyan iki. Niki nek nganti wonten napa-napa sing tanggung jawab sampeyan lho. Ndara Werkudara ngajar anake lanang kaya ngono. Lagi lara duncalke, sirahe dicandak dikeproke teng jlambrah nganti mak klothak suarane terus ditendangi kaya ngoten nika. Pak kae piye Pak? Petro ndaramu kae elingno, Bagong aja meneng wae. Ayo ayo. Kiai. Rama Kiai. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadhaw Wadana. Kula mboten nate tumindak kados mekaten. Rama Kiai. Estunipun kula mboten nate nutup-nutupi dhateng lamban kula. Rama Kiai mugi paduka enget
kula nedheng boten sekeca saliranipun ingkang putra ing Pringgondani teka paduka ndahar dhateng aturipun pengendikipun Kanjeng Prabu Mandura sedaya boten katalidhi ingkang langkung permati Rama Kyai kula nyuwun pangapunten rasah crewek. Hei! Sampeyan niku pripun to? Pengandikan Pandara Balaja niku durung karuan bener minanjehke. Kok urung-urung anake kok di wis niki nek nganti apa sapa sing ngasih-kelakan. Sampeyan niku ora kaya ngono to, Det. Niki putra sampeyan niki anak sampeyan. Ngajar kok kaya ngajar maling. Sampeyan kudune nelesih mang takoni riyen putrane niku Gatotkaca apa kowe tumindak kaya ngene. Nek Ndara Gatotkaca matur mboten Rama njempon. Terus sampeyan teliti teng Darawati ana lelakon kaya ngene ora anake kok didadekke korban. Ya wis arepmu. Kandhane yo ngeyel. Ki maksude piye ngono kuwi? Apik apa ngono kuwi? Iki anakmu. Iki anakmu. Anak nomor 2. Aku blas. Mulang anake ora nganggo kekerasan ngono kuwi, Wer. Gong, kuwi kewanen ngono, Gong. Meneng wae. Biasane iki wedi karo aku. Nek nganti cilik lara gedhe tekaning pati, sapa sing kelangan? Ngendikane Ndara Baladewa ki ya ditampung. Ditampa ning aja terus Gatotkaca sing disalahke. Wah, dumeh kau, dumeh dosa. Dumeh neson. Kon njur apa-apa langsung babet-babet sapene dhewe. Nek carane ngono kuwi aku sing ra trima. Aku sing akan ngayomi karo Ndara Gatotkaca. Piye, Gong? Piye? Edan mo ya cah kae. Njur omongane dileming sak karepe dhewe. Petro. Nun. Iki perkaraku. Ning ampun ngoten, ampun njur sak penake dhewe kaya ngoten niku. Niku Kang Putra lho. Rama Kyai. Menawi ngantos kula tumindak ingkang boten sae. Rama Kyai, kapejauna kula nderek kula boten badhe tumindak kados mekaten. Wah, pateni tenan. Manguswa muyung ngambrengeng kadhe karunaning kaswase yen aneng marga memalat kodhong Sang Wisnu Gantratmaja ing kowe tak rante ana ing wit gendayaan Gatot taunana Windanana ora bakal tak uculi yen kowe urung ngaku nggonmu tumindak elek karo kadangmu Traju Trisna. Nadyan kanthi pawadan apa-apa ana sing dadi bukti ento weruh kowe nyolong karo Haknyanawati. Wah, nganti garing mudhar ning kono ya wis ben ilang-ilang andhuk siji. Itu lho. Dadi lakonku kaya ngene mono kawan. Sabar ngeten. Mbok cuculi. Rantene gedhe banget kok. Gemboke ya gedhe banget. Lha kok dolane tuku gembok ning toko besi ngendi ya, Tra? Aku ora ngerti ya ku iso gedene semono kuwi jan. Ndara karo kanca iki nek nesu awake dadi wesi kabeh semelang nek disendal pedhot terus melayu gemboke gedhe banget. Diranting gemboke gedhe tenan ya. Heeh. Omong wae ora. Antil mudhar ora. Pripun Ndara? Tru. Yen pancen aku ora luput, mestine aku ora bakal
trima kahananku kaya ngene. Nggih, nek terus nek mboten trima sampean ajeng napa? Sampean ajeng pripun wong sampean diawasi karo Kang Rama. Nek cara kula mbudidaya Den, manekung. Pripun carane supaya sampean iso mbuktekake nek sampean iku mboten luput, Ndara? Maraina semubang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwuh sing pene panca ing kocap kacaita nalika semanten eling-eling Sang Gatotkaca satriya pinilih dening para Jawata mila nalika semanten sigra manekung ngersaning para Jawata bilih menawi mboten lepat tartemtu dewa paring kepadhang tumraping snalindring pringgondani dadak sakoling mangke ingkang kekiter ing gegana miling-miling nenggih wonten wujuding Gatotkaca ingkang nalika semanten medal saknginggiling radyan Gatotkaca ing rinante dening Sang Werkudara tanggap Sang Rimbyatmaja dipun mulat wonten wujuding Gatotkaca sigra angetok karo sandhuwun bedhol wit gendayaan satemah bedhol wit gendayaan ngambah dirgantara nenggih Sang Rimbyatmaja wau. Dang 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 dang. Kadyan Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semu anggarjita Pedro nun cetha iki menungsane wah lah sampean lah kok titis to Ndara wah lah blegere padha karo sampean rasa dadak gokean bebangal cetha kowe ingkang nyidra Kakang Mbok Agnyanawati ora mbok balekake tinjung akhirat nyawamu hayo gage aku sirnakno leganing atiku. Mestakaning dening Sang Gatotkaca nengging Sang Membawarna pinancat pundhake den untir gulune tugel tel
ical wujudipun Raden Gatotkaca saweneh ana wujudan yaksa. Raden nyuwun pangapunten. Gunjang gancing langit kelap-kelapaton lirikin sanging risang mawe gandrung. Pedro nun ical wujude Gatotkaca sing madha karo aku ana wujuding buta pecah sirahe mawon. Gunane apa niku wis mirang-mirangi karo sampean? Gusti tak takonane Pedro nggih. Wah. Babine sapa itu? Babi-babi dengkul murah. Utek-utek senengane omongane sarwoting pecotot kowe iki. Buta ngono kok. Buta Traju Tresna. Wis sore mau. Wis sore mau buta ki men Traju Tresna tok apa piye? Ora ngerti. Aku arang-arang nonton wayang. Arang-arang nonton wayang dengkulmu. Takoni to. Kowe nyidra Kakang Mbok Hagnanawati. Ora mbok balik tak untir ndasmu. Aduh monggo Raden kula aturi nampi Gusti Ayu Hagnanawati. Kakang Mbok sewu kalapatanipun ing Rayi Tadah Wadana. Nyai Prabu pringgondani ora dadi apa aku ngaturake panuwun dene mbos mbok luwari saka panandang cinidra dening wewujudan ingkang gawa kelawan aku. Iki Petro nun Kakang Mbok Hagnanawati didherekke ngadhep Kanjeng Prabu Mandura. Oh nggih, kula mawon. Sus. Namune jeneng kon ngeterke kok senenge ra jamak-jamak. Montore Petro sok mlepek. Kula mawon, Nduk. Ya sak karepmu Bagong ya kena. Monggo. Kakang Mbok dengkulmu mlocot terus. Kowe kok ngawisa Kakang Mbok ki anu, Ndara Hagnanawati monggo kula dherekaken. Iya, Bagong. Ngadhep Sinuwun Prabu Baladewa supados samangke dipun dherekaken wonten anu Ndarawati. Iya, Bagong. Aku ngaturke panuwun Nyai Prabu. Ih, dawa sami-sami Kakang boten gantos menapa. Yaksa mara kaki sadurunge kowe tak pateni. Kowe ngaku sapa? Inggih nyuwun pangapunten. Dipun tepangaken kula menika pepatih abdinipun Prabu Heru Mukti wonten ing negari dasaring samudra. Kula pun patih Pulanjani Raden Patih Pulanjani. Kok kaya patih Ngalengka. Iya, Petro. Iya niku sampean ngerti no? Sampean durung lahir kok iya. Ning aku wis ngerti nggih. Lah wigatine napa kok nyidra Ndara Hagnanawati? Iye, amargi ratu Gusti kula gandrung kaliyan Dewi Hagnanawati. Mila tumunten kula dipun dhawuhi supados nyidra. Nuwun sewu Raden, dene kula membo panjenengan. Mboten ateges kula menika badhe angedu Raden Gatotkaca lan Prabu Setija babar pisan mboten. Nanging supados mboten nyubriyani anggen kula mlebet wonten negaring Traju Tresna mila kula salin wujud kados satriya. Mboten wujud yaksa kados mekaten Pulanjani. Wonten dawuh. Terno aku nang ngarepe ratu Gusti tak sawange kaya ngapa si jeneng Prabu Heru Mukti. Oh nggih, ngestaken dawuh.
Iki Bagong iki. Lha iki hak Nyolowati ya. Kasinggihan wa Prabu kula ingkang putra pun hak Nyolowati. Wah, adal. Lah saka ngendi? Kowe dicolong karo Garukaca. Sanes wa nanging kula dipun cidra wujudipun raseksa ingkang membo Yayi Prabu ing pringgondani. Wah, adal. Wah, upama ora nganggo pitung mawon Kudra wis mateni karo anake dhewe. Nek mboten wonten kula mboten slamet niki Dewi Hak Nyolowati. Lho. Sing nyelamet Hak Nyolowati sapa? Lho kula no. Lho, apa kowe? Weh, do omonge kok anggepe terus Bagong ki dadi ra entuk dadi lakon piye? Kowe kok Gatotkaca? Gatotkaca genah dirantai kok nganggo nalar. Nah ora tak slametke dadi apa Prabu Stijo ora ndek bojo kaya ngene. Ya wis nek kepancen aku ngaturke panuwun. Padha-padha apa ngomong cukup manuwun tok. Lho, lak karmu kula wingi nyelametke tangga kula wae 600 kok. Lho. Tanggamu kenapa? Tangga kula niku kula slametke ya dicolong wong lanang ngono tak balekke. Megahi amplop 600 kok. Ratu kok ming matur nuwun. Ya wis nyo, tampan ngono. Ora bakal wegah Baladewa kelangan ragat. Nyo. 300. Lho. Wah, kalaro tanggaku. Ya men, kalaro tanggamu ya men aku ora tepung karo tanggamu. Ya wis. Anggere muni getak kok njur. Lumayan. Terus kok ngendi? Ndereke Ndara Garukaca. Lho, jare Garukaca dirantai. Weh, sampean ora ngerti critane kok. Ndara Garukaca niku dirantai bareng karo Gatotkaca mabur teng dhuwur wit gendayaan 10 prangkul dijebol sak rantene dil. Wite dienggo nguncali karo Gatotkaca. Lho, Gatotkaca loro, enten loro, sing asli karo sing nyolong Ndara Hak Nyolowati. Terus dicandak kali Ndara Garukaca tek wujud buta. Lho, wujud buta terus karo Garukaca endi? Kakang Mbok Nyolowati, ora meneh Kakang Mbok Nyolowati, pecah siramu. Monggo Raden, metu saka Kancing Glungdak, terus diterke Bagong mrene. Wah, setan. Bagong celuk, Bagong celuk. Enten apa to? Celun. Gong, wong gleleng kowe kok jajan. Kowe nganu mam apa, Tru? Tak bayari wis ora kuwatir. Kowe iki mbayari. Kowe ditimbali Ndara Baladewa. Engko gampang sing penting mangan sik. Sate apa? Waduh. Sate ya? Ya. Sate kere. Wah. Aming tambah kandel cangkeme. Apa? Jeroan apa? Oh. Jeroan gelem? Gelem. Ning marai ra sehat lho. Ora apa-apa njur. Ya. Lho, kok cawet. Jare jeroan. Antil mudar ora. Petro gawes. Ayo Gong. Wah, wis kasus iki, Tru. Bagong maju. Wonten dawuh. 300 bali. Mengkari loro sewidak. Atau nggo ngopo? Nggo jajan ngelek tenane. Wis kene loro sewidak. Nggih. Wis ra sida gleleng. Ngopo iki, Gong? Ngapusi iki apa? Konangan. Wis kere meneh. Arep sugih lho iki ora iso. Petro, nun. Hak Nyolowati. Tak gawane Maprajeng Ndrawati men diaturke ning negara Trajutresna. Men diterke dening Kyai Prabu Ndrawati. Nggih, monggo mawon. Ayo Hak Nyolowati monggo Wa Prabu kula dherekaken.
Sunyata laruta saking kutha Sangkurakula. Yen amutusa Sang Sri Pate wonten timbalan piye? Entuk gawe apa ora? Nggonmu ndak utus nyidra marang Dewi Agnyanawati. Memanik ing atiku jejantung ing atiku. Monggo nyatane Agnyanawati wis winengku garwa dening Prabu Stija Bama Narakasura. Nggonmu ndak utus nyidra marang putri ing Tasik Madu isa kasembadan apa ora? Waduh sinuwun. Ingkang sekawit saged kasembadan parandene mangke wonten satriya ingkang saged ambabaraken lampan menika. Lho, satriya sapa? Naminipun Raden Gatotkaca. Sakmangke paduka dipun tantang perang tandhing dening Raden Gatotkaca. Iblis lanat jeleh urip keparat. Wah. Ridho mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong magoro gongso. Ratu bagus nanging pambegamu ora urus. Kowe wani bakal gawe rusak pagrayu mbubrah bebrayaning kakangku Stija Bama Narakasura. Raden ora saged kan gunem tanpa guna. Yen kowe ingkang meparangi karepaning Prabu Herumukti ing kene ditemtokake kowe apa aku sing tekaning mati? Untapke nyawamu kelakon penjangkamu mati dening aku parat kowe. Wah. Sah, oh. Mati. Wah. Ratu durung kandel kulite durung mulet balunge nantang karo Gatotkaca ora umur dawa gletak dadi bathang. Nadan satemene dudu perkaraning pringgondani. Nanging ngolapa yen to aku ngisas angkara murka. Wandrawati sedaya sampun ketingal wadang, sampun ngantos awon bocah patripun ingkang putring pringgondani wa. Prabu ya. Kados pundi ya Prabu? Critane iki mengko pun tak babarake ora bakal rampung Yayi. Mergo Agnyanawati cinidra nalindra saka ing gisi ing samudra aran Prabu Herumukti. Utusan patihe Pulanjani. Mekaten kok Prabu ya. Sing iso ngrebut Agnyanawati malah anakmu ing pringgondani Gatotkaca sing didakwa nyolong lawan bojone Stija. Waduh we ladal. Stija wonten timbalan.
Agnyawati wis bali. Nggih, matur sembah nuwun lan sumrupa. Sing iso mbalekke bojomu ya kejaba adimu Pringgondani. Waduh, kula mengkaten Kanjeng Rama. Iya. Waduh, menawi ngaten kula kalepatan kaliyan kadang kula ing Pringgondani. Wis ora sandadak bingung. Bojomu kantinen bali marang Traju Trisna. Kula wangsul piyambak kemawon sinau. Teges kula badhe ngetingalaken labetanipun ingkang putra ing Pringgondani. Namung sayekti kula namung badhe resik dhateng asmanipun ingkang putra ya Gatotkaca. Sepira gedhening keluputaning Wakming Ndarawati aku nyuwun pangapura ya Gir. Mboten dados menapa. Stijo wonten timbalan. Nyuwun pangapura karo kadangmu ing Pringgondani Yai Prabu. Yai Prabu Pringgondani pun Kakang Traju Trisna nyuwun pangaksama. Dene sekawit aku ndakwa kelawan sira Yayi tumindak ora prayoga kelawan mbakyumu ya kuwi Yayi Haknyawati mboten dados menapa Kakang Mas. Samenika sedaya sampun ketingal padhang, sedaya sampun ketingal tentrem. Mugi-mugi tentrem selaminipun Kakang Mas Tijo. Ya kadanging pun Kakang Yayi Gatotkaca.